Sing kaping 4 ya kuwi iso mbangun bersama masyarakat. Oh ngono. Carane piye? Ora kurang akal, Nduk. Wah, keluargane Mas Agus Sustanto kok Mas Haji Irianto, Pak Suyat Ngeng Romo, kiai pengalaman kabeh. Oh ngono. Carane kedah loyalitas. Loyalitas kuwi apa? Aku gak dong. Kuwi nek basa cetha ya kuwi ngelobi. Oh, ngelobi. Atasan lurah kuwi 1, bupati, wakil bupati, DPR sampai gubernur sampai RI. Oh ngono. Jadi engko nek entuk bantuan bangun bersama rakyat. Tanpa bersama rakyat tidak akan bisa. Oh iya. Yang terakhir Mas Agus Sustanto, ojo nguntet sertifikat. Lho, lere piye wi? Ini upamane dijaluki tulung karo wargane. Pak Lurah, mbok swalike tanah kula menika. Lurah kudu ngerti pemecahan tanah tipe ngene iki dadine 3 sasi, tipe ngene iki 6 sasi, telung iki tipe iki setahun lan liya-liyane. Kula ngerti lurah melih napa melih. Ya. Jadi nek janjine setengah tahun kudu dadi. Oh ngono. Ngakeh dadine mulane aku mung elek-elek karo kanca-kanca lurah. Iya. Ben dadi lurah sing apik. Iya. Nggih, sae kalih apik sami. Iya. Ngene Nduk, awak dhewe timbalan komplit saka paguyuban Kanjeng Bei Rasa saka Mbira. Ngono. Iki mengko dalange loro aku karo adikku lanang Agung. Ya. Iki awak dhewe nggawa pesinden cacah jiro lupat. Ya. Ben nyekel mik dhewe Nduk, mergo engke kepareng rawuh menika wah beyoh-beyoh akeh banget. Engkeng wiwit kene nyekel engkeng cedak mik sik. Lah cedak mik. Lah. Alah sing rambine ijo. Lah nyeklo mik. Paring asma sinten, Dik? Sugeng dalu. Dalem Sri Lestari, Bapak. Nggih, saking Gondang Baru. Oh, nggih, matur nuwun. Ayu sinten. Urunge mancung. Terus sing ler piyambak nyekel mik. Iki yo bocah sekolahan tak teroki cara sekolahan. I am sorry miss, what your name? My name Wasetyo. Yes. Your element? Element niku napa bacane? Bahasa Inggris selamat kuwi apa to iki? Address. Oh iya, your address? Banaran. Yes. I love you. Kuwi tegese apa bacane? Apa kowe doyan sate yuyu ngono lho yu? Matur nuwun. Anu pun putra nggih? Dereng. Oh, menawa nek ngaten sih buntet. Jan. Terus sering kidule sing ijo. Nggih. Kang Mas, Dalem Lestari. Saka Mbira. Iya. Tanggane dalange ya? Adoh saiki niki. Wah. Adik kula Lestari. Terus gonge. Tepungke. Paring asma sinten, Nduk? Dalem Dek Galuh, Pak. Oh, nggih. Engko nek entuk duit saka bapak. Ya apa, Nduk? Sangus sekolah. Bapak gak bayar, engko sing kei Mas Haji. Engko nek kei Mas Haji gawake bapak ya? Mboten. Lho. Lha apa? Apa wedine entek duite tak nggih royal? Nggih. Oke, wonten ing dalem mangke kula beto gadelan cacah kalih. Neng Slendro. Melayu, selamat Medjunan.
ragamu saya nambahi wangun dasar ayu lencir kuning ora mokal atiku dadi koming nesemu saiki aku wis trimo kanggo tombo ngangkurina wengi ora mokal atiku dadi solali datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta aku sayang dari mata turun ke hati. Sugeng dalu Pak D. Nggih. Sugeng dalu Bu Limbuk. Nggih. Kumaha kabarna Pak D Slenger? Atos. Atos sih gak ngerti. Lah jare takon cara Sunda bareng tak wangsuli cara Sunda nek gak ngerti piye. Nah nggih. Atos sih mboten ngertos nih. Wis. Wis apik. Bersama kekasihnya ya? Ya, Honda pletok saya. Oh, siapa ditepungke no? Nggih mang timbali dhewe engko ndarani mbati aku engko. Waduh, syuting. Walah. Ya, dan. Astagfirullahaladzim. Nggih. Dipun tepangaken menika Ibu Hajah Asumindil. Nggak pakai A, Mas. Loh, saking mantep entukku ngelem Sekarang kan bojoku. sudah jadi bintang gitu loh. Bintang apa? Bintang 7, tombo ngelu. Nggo nambani ngelu-ngelu sing wis dadi lurah kokean duit kuwi ben ngelune ben mari. Rumangsamu iki disembadani. Mas Lenger, apa? aku dagelan ketipu ya lagi bengi iki, Mas. Lho kesek nek kesetipu piye? Karo Pak Dalang ketipu. Jarene Coba, lek coba. kagungan kersa kuwi ngebele Penyayi Bumi Aji nggone Pak Karto. Pak Parto, Pak Parto. mantu. Mantu. Lho, jebulane iki tibake mbok menawa wae yak-yake yen piye to, Mas? Pancen wis Piye to? dilantik. Oh, mbok menawa yake Iki syukuran. Oh, syukuran. Syukuran merga benjanipun Bapak Agus Agus Sutanto Sutanto jadi kepala desa Bumi lakon Aji. Panjangkae. Lakon panjangkane ngemong masyarakat Bumi Aji ngono. Nyate Iki ora SMS ku. ben-ben teke lho, Dil. Astagfirullah. Oh, wis diganti to saiki. Wis diganti. Karena gini Mbak Yumindil Mas Lenger, Mas Agus Sutanto niate namung ngabdi ten Bumi Aji. Nah, Kula percaya tas aku ndek mbene arep dilamar karo Pak Agus Trasaku moh. Mari mati bojoku wong Slenger. Aku yo ngumpul tenan. diapurmu ngono kowe ngenyek karo wong lanang Lah ya. ngerti aku ndempen ki lho, aku wis ditakokke karo Pak Agus, ngerti yen saiki dadi kepala desa mbok aku gelem ndek biyen-biyen. Terus aku mah Apa kowe ngerti Pak Agus ki asal usule kok ngendi, terus pekerjaane apa mudeng kowe? oh gak. Lah ora. Oh kuwi atake kok kleru. Dudu sing dadi kepala desa. Dudu. Kayak Agus Petuk sing ngakokne kowe. Oh, ngono. Apa sebabe penjanipun Pak Agus kuwi iso kelakon panjangkane? Kuwi nek ora entuk sawape kok Slenger ya gak jadi kok. Mas Karena Lenger. sengkut gembrugutnya masyarakat mendukung Pak Agus Sutanto. Mas Lah Lenger, iya. penjenengan sak tenane tak caosi pirsa aku totoke basa Mas karo sama. Kamu kan suamiku yang tercinta. Waduh. Mas Lenger, Apa? sak pase tak caosi pirsa ki tembunge Jawa. Yen tembunge Jawa mbiyen kuwi pancen ya ngono Mas. Menungso urip ana ing alam donya kuwi niat ingsun
duweni panjangka tanpa dijangkah lamun kelakon. Lah kelakone panjangka ki kudu dijangkah. Sangka sithik lah iki alhamdulillah ya panjangkane kelakon saiki Pak Agus menjadi lurah. Aku yo mindelok dilawan lele cah pinter. Bener. Tembung mulih saka sithik. Iki ra ben-ben diragati entuk jago lurah. Tegese tembung entake 3 miliar lho rumangsamu. Ora. Ngene Mas Lengger Mbak Mindel, karena Gusti Allah ora ngrubah nasibe menungso yen menungso ora budidaya utawa berusaha. Nah iki contohnya kayak Mas Agus keluarga iki budidaya niate pengen bangun Bumi Aji, Bumi Aji ya berbagai macam, ya ndonga, ya sarana lan liyane. Menggalang masa dan sebagainya. Nah. Ya begitulah. Ning upama aku jane aku kon dadi lurah ngono mbok ragatana pira-pira wegah. Sebabe apa? Lurah ra tau nggarap bengkok kok. Lho kok iso lah sebabe apa? Lah piye nek samdina jagongan punjungan 8-8 giablek kok ngendi aku? Ya sing kok ngeren dagel diklumpukke nggo jagong lak ya. Ndagel sanyangan nggo jagongan ping Kowe iki aja sembrono. Iki karo tengah juta awake dhewe. Masa? Bener. Lho sing ngebel dalange Simoni. Iya tengah juta. Mergo kapusan. Lagi aku mung yo deg-degan Dil. Kingko nek sing ngejak Simon. Terus nggone wong digawe paling-paling wong loro ki 150. Ora, iki karo tengah juta ya, Mas. Ning tenan. Tenan ning kon ngenyangi ping 15. Nyatus kok. Apa ora hebat. Mas Lenger. Apa? Bersyukur awake dhewe alhamdulillah saben awake dhewe nderek Mas Simon. Nyatane awake dhewe sok ya ora kok tembung ngumantarke ya, Mas. Sok nate ya muga-muga panjenengane Pak Agus sing dadi kuwi mau lho Mas, saeng duweni panyuwun arep bangun Bumi Aji. Bangun Bumi Aji. Ternyata iki bisa kelakon Alhamdulillah. Rikala ing geneng Pak Agus yo tindak rono. Tuas aku yo tetep gambleh ndonga wis ngumantarke. Umpamane Pak Agus ora kelakon penjangkane Slenger yo melu isin kok. Mula aku yo ndonga tenan. Nek ya mau ngene Mas gandeng awake dhewe dongane ya wis sepisan yo ora murah awake dhewe. Masyarakat Bumi Aji yo mandi ping pindhone awake dhewe. Yen nganti kingko, yen disangoni dalange mung 150 Pak Agus ora nambahi kebangetan. Gretek petele mung arek ngemis. Mas wae aku rugi kok ngemis wae rugi aku. Tik iso rugi. Rugi wong iki ndak ingi malam minggu. Aku golek utangan 20.000 kondong pit. Gagas aku ning Solo ngebis. Aku arep ngemis ning Solo. Saiki piye? Medhon kok bis wiwit esuk nganti sore udan deres lek ku ngemis ya apa ora rugi. Rugi 20.000. Mbok duk-dukne kuwi lho. Dil, piye? Seniman ki aja ngrembug nggon dhuwit. Oh, saru Mas. Awake dhewe ya melu bersyukur penjane Pak Agus Tanto ki iso kelakon panjangkane. Lah iya apa wondene ki engko diparingi Pak Agus. Alhamdulillah. Upamane ora diparingi ya musibah. Ora musibah. Ora. Engko digenahke sing cetha. Lah jare le cetha kok ngene dalange mung 150 kok kedelmen ya Mas. Kari engko Pak Agus piye mikire ngono kok. Asem, lo ngerti yang ngono Slenger tak gocek ndek ben-ben aku ben dipek Pak Agus ngono. Wah, duh. Wah, lah terus iki jan wong wedok kelakon. Nek aku yo tenan Mas, kelakon. Wah, aku wingi awan kuwi lho ning Seragen. Nganti wiwit ndek mau. Aku ning Seragen nganti ora wani lho Mas. Ngapa? Aku dioyak-oyak polisi terus. Ngapa kowe mergo nyolong? Nyolong. Ora, aku dioyak-oyak polisi nganti aku, "Mboten Pak, mboten." Kasuse apa? Kasuse. Kowe urung krungu to? Urung. Aku ning Seragen arep dadekke bupati ngono Mas. Bupati dase kuwi ya. Apa nek bupati ki wedok ora kena? Bupati Klawen. Wong kowe ora iso maca kok arep dadi bupati. Lah kowe nek Jajal nak tak bedheki nek kowe ngerti hitung-hitungan bupati kudu pinter. Oh iya. 2 tambah 2 ana pira? Ya 4. Paling ya kuwi sane. Ya iso. Saiki nek 3 kepethuk 3. Ya 6. Ora iso. Ya 8 ya, Ndil. 8. 3 kepet. Mati. Loh, bupati kok ora iso nyauri. Sik. 2 tambah 2 4. 4. 3 kepethuk 3. Ora pira? 8 ya. Lah ya 8. Lah janjine ra pethuk-pethukan kok.
Lah aku takonku rak kepethuk to. Kowe kuwi mung sak menangmu dhewe. Wis iki suka parisuka menghibur masyarakat Bumi Ya Bumi Aji Aji. iki karo aku dasare ya kangen kok, Mas. Mas Lenger, Mbak Dalam. Yumindil. Nggih. Langsung tak gawene kayon lho saka lulang tenan iki. Gambare ndek ben kambil. Lah iki sesuk tak aturke Mas Agus. Weh. Oh nggih. Ning Ning yo kuwi nebus karo tengah yuta. Oh nggih, Mas Agus, anu Pak Agus gandeng niki wau. ngapunten kula ngambil Oh nyepeng sik. ngambil ya. Ngapet. Nah. Eh. Oh gak untuk diwalik lho. Katok diwalik. Kelapa muda. Menika saestu leres. Simbol tulisane kelapaning nek iki tek kaya semangka. Ada niki sing gawe yono. Aduh, wis. Niki mengke tebusane karo tengah yuta. Krana klapa iku tirta kang wening. Ya iki tirta mahaning suci. Ya. Bisa ndadekke mulya waras lan liya-liyane. Sanajan mung simbol. Simbol Ning kok. bareng ki nek tak walik lho. Wah rahasiane Pak. Aja diwalik, diomongke wayang kulit kok malah diwalik. Anu bareng diwalik gambare iki fotone anake barang eneng iki to. Kowe aja ngono. Ah, Mas piye? Lenger. Iki wis Jarak sedina ya. iki wis didumi kabeh, Mas. Heeh. Panjenengane Pak Agus gandeng simbole lak kelapa. Kok ya pangebaten atiku ngene, Mas. Kok sinden-sinden kuwi anu ngarepe wis degan kabeh. Heeh. Tukange syuting kuwi pengin, Mas. Pengen. Ki dikeki degan no, Mbak. Wah, ngerti aku dadi anu sinden jarene. Syuting kok dadi sinden dase kuwi ya. Ada kecemburuan sosial. Lah wong kok jone kowe to Mas Le syuting lho aku dagelan sing bayar aku karo tengah juta teko ro itu ndeng-ndeng aku gecek modiar kok. Masane Wis entuk rokok apa ro? Sayane rokok. Blas ngono ki kok ora kare mikir piye aku tak Nah, iki. Oh iya kene kok. Nggih, sampun sami paham nggih menika simbolipun menapa? Nggih, kelemben nggih. Apa? Nomornya berapa, Bu? Mas Lenger, ini juga dari Mas Herning Abadi Beton. Ya, rokokmu. Alhamdulillah, muga-muga tukang syuting engko ora njaluk. Engko Monggo njaluk, kula Le. wangsulaken Engko menika kayonipun. Oh nggih. Engko tak jalukke engko tak ngemis kele mergo wae. Gandeng aku lah duwe. Wah, matuk. Mas Lenger Mbak Yumindil, spesialis diminta keluarga yaitu pangkur caping Gunung Jegleng. Oh nggih. Niki mungkin dalange kalih nggih. Nggih, Kalih kali Mas Agung. adik kula Agung. Agung ke ngenteni Agung. Kowe meneng aku tak maca iki lho. Rok meneng sik iki rokok sampurna iki palsu apa ora ngono lho. Ora no kok. Ora nek ora palsu ki isine 20 iki isine 12 iki. Ya kan beda-beda Mas Lenger. Yo tak simpene ora apa-apa. Kene sik. Itu dari Mas Herning Abadi Beton yang melayani tralis resplang dari beton dan menghias rumah gesbun dan lain-lain. Mas Herning, Nathan Bumiaji. Mas sinten Mas? Herning. Mas Herning. Ten geneng nika nggih. Dana sosialipun kathah sanget sinden-sinden nganti mboten kuat nggawa. Anu, kowe matura sisan Mas. Nggih. Gandeng aku ya arep bangun matura sisan. Ya kowe kandha dhewe karo Pak Agus karo Pak Kan Herning. anu Mas, kebon erep sithik kae etan omah tak ku apa kuwi jenenge ku tingkat. Tingkat pira? Tingkat loro wae, rasa dhuwur-dhuwur kok Mas Duling kuwi nek dhuwur ndak keduren. Kok kamare loro, terus kamar mandine sisan ngono. Kok ngisor kandang motore ngisor to ya. Lah kurang apa? Kurang setunggal Mas Daling. Apane? Pondasine dereng enten. Biablek pemane ora kok Kan mbangun. lagi rencana Mas. Pangkur caping gunung. Pangkur caping gunung. Anu, Capek sik. gunung. Capek Larase gunung. apa dijaluki dhewe. Ngambil songonipun, Wong songo. pinter